Kamu harus berkelompok. Fa inna yadallahi ma'al jamaah. Sehingga saya meskipun kritis, saya sebagai orang yang bisa ngadu, tidak mudah saya melepas NU atau Muhammadiyah. Karena kalau ditanya ya saya milih salah satu itu. Kecuali kalau itu sudah jadi minoritas, tak cari yang mayoritas ya. Nah sing repot takoki, iku anak ormas guys. Lah anak partai politik. Wah takokan sensitif. Lah mayoritas terus PDI atau Golkar. Kiai milih kan abot. Apa? Wis tak sing takoki tak pisoki. Iwak padu ape adu-adu. Ya jenenge ape napa? Adu-adu. Tapi secara umum begitu. Lah sehingga para nabi sendiri itu punya mainstream, punya watak yang sama, punya karakter yang sama. Karena kalau mainstream ini sudah rusak itu ngeri. Nah itu terus lewat peristiwa Isra. Peristiwa Isra adalah satu peristiwa di mana Nabi diperkenalkan oleh mainstream, oleh perilaku umum para nabi. Sampeyan kula nerangno dal. Nabi Nuh itu punya satu perilaku yang tidak jadi mainstream para nabi, yaitu beliau saat kecewa terhadap kaumnya kemudian maksudno Rabbi la tadzar ala ardi minal kafirin apa dayar pun Gusti entekno mawon wong kok gento ngoten. Nabi Ibrahim meskipun nabi setelahnya tidak ngikuti tradisi itu, malah Nabi Ibrahim menghentikan faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka apa ghafurur rahim. Ya Allah, tiang sing anut kula karuan kelompok kula. Nak tiang sing maksiati kula muga-muga sepurane jenengan sing gedhe. Nah, delalah Nabi Muhammad sebagai nabi kita akhir zaman dikhitabi Allah anitabi billata Ibrahim apa? Hanifah. Kon anut Nabi Ibrahim sehingga kita kalau sholat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala sayyidina Ibrahim. Karena kita mentor kita cara tradisi kampus, mentor kita rujukan kita adalah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kecenderungannya waman asoni fa innaka ghafurur rahim. Wa akhire nglahirno tradisine Nabi Muhammad. Allahumma hdi qaumi fa innahum la. Terus nglahirno tradisi para kiai di Jawa. Roh tanggane ngombe astagfirullahaladzim. Jabang bayi muga-muga selamat. Paling bater kiai Jawa nak mangkar mbek kemungkaran. Ya memang sikap ini ada negatifnya, kita fair, ada negatifnya. Mungkin takut yang maksiat blodro dan sebagainya. Tapi kalau bicara negatif, model-model sing nutuki wong maksiat ya punya efek napa? Negatif. Karena bicara negatif ya sama-sama punya efek napa? Negatif. Cuma saya cerita secara ilmiah, kenapa pilihan para kiai begitu ana asal-usule. Yaitu bahwa pilihan Nabi Nuh Masudno itu tidak diikuti Nabi Ibrahim. Lah kita pengikut Nabi Muhammad dikhitabi anitabi millatan apa? Ibrahim apa? Hanif. Jadi yang jamaah sini yang ngaji biar tahu kenapa kita punya tradisi nak roh kemungkaran mau istighfar tok. Iku asal usulnya itu begitu. Memang kalau sampean ora roh asal usulnya tapi tahu-tahu ya niru-niru begitu. Paham ya? Pentingnya ra roh ya iku niru. Ya ora roh asal usulnya ora roh. Tapi ora janjian nice tetep muni semoga-moga anak putu kurang ngono roh kemungkaran kan begitu. Ngelus dodo cara wong Jawa napa? Ngelus dodo. Lah sehingga ngendikane ulama-ulama, kenapa sirinya Nabi Muhammad saat Mi'raj tidak ditemukan Nabi Nuh? Tidak ketemu sinten? Nabi Nuh. Iku jarene ulama-ulama pakai guyonan beda mazhab ya. Jadi Nabi Muhammad mau dipertemukan mbek nabi-nabi sing sak mazhab. Lah mazhab wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Gusti nak tiyang sing durakani kula nggih jenengan sepurane sing gedhe. Tapi bukan berarti kita lembek dalam menghadapi kemungkaran, enggak. Dalam era modern itu kan kita punya DPR yang di parlemen. Mereka bisa menganggap satu kemaksiatan sebagai kriminal atau sebagai orang yang berhak mendapat hukuman pidana. Kita enaknya di era modern kan gitu ya. Misalnya prostitusi dianggap kriminal, ya. Narkoba dianggap kriminal. Sehingga saat kiai tidak anti-anti amat dengan arti nutu itu sudah dilindungi hukum negara, itu dianggap apa? Kriminal. Artinya kita masih bisa memperjuangkan di parlemen bahwa kemungkaran itu kita anggap apa? Kriminal. Artinya masih bisa bil hikmati wal mau'izatil apa? Hasanah. Paham nggih? Lah sampean tangkel, tapi kan tidak semua DPR Islam begitu. Lah terus kowe kecewa terus ya ora ono buare gitu. Tapi kula cerita bahwa mainstream nggih atau perilaku umum para nabi itu kemudian mengilhami Nabi Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad milih itu karena kena kitab itu anitabi millata Ibrahim apa?
Hanifah. Nabi Isa juga gitu. Nah, Nabi Isa malah col tangan, dia nakalan. Jadi dia ngadepi kayak kurito kayak. Nabi Nuh ngadepi kemungkaran Robbila tazar alal ardi minal kafirin apa? Dayar. Gusti wong glodok-glodok sampean pateni momon sampean tekno. Nabi Ibrahim dua pilihan faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Nak sing anut kula karwan kelompok kula, nak sing maksiat mek kula jenengan sepurane sing gedhe. Terus ditiru Nabi Muhammad, Allah mahdi qaumi fa innahum layak. Nah sing nakalan Nabi Isa. Nabi Isa nak roh kaum nakal utawa kafir utawa dlotek in tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Nak jenengan siksa niki kaula-kaulan jenengan piyambak kula ra melok de kawula. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Nak jenengan sepuro nggih jenengan sing bijak, ora usah tak warai jenengan wis bijak. Lha iku sing ditiru model hikam, model jadi kalau dadi kiai anut Nabi Isa ya, artinya terus ngadepi santri piye? Lho niku kok kaulane jenengan tangklento kula 10 repot. Ya to gale kaya Abu Nawas kan ngoten. Dadi pangeran uga dikai PR. Ilahi lastul firdausi ahlan. Kula mlebu swarga tetep ra pantes lho Gusti. Kula dlodok. Tapi jangan artikan saya berarti masuk neraka. Terus wala akwa ala naril jahim. Jadi saya tidak layak di surga, tapi jangan artikan bahwa saya kemudian mau di neraka. Saya tetap tidak kuat. Ya hanya gitu. Tapi piye iku PR pangeran. Itu ada kan gak melok-melok. Terus maunya apa itu? Maunya apa? Ya itu tadi. Lalu kalau sering cerita ngaji temu di budi. Pada akhirnya semua hamba Allah yang makrifat, semua hamba Allah yang dekat sama Allah, pada akhirnya tepiridan subhanaka la ilma lana illa ma'alam tanah. Karena yang kita ketahui itu hanya sedikit. Kita saat ngaji nahi mungkar seakan-akan sing tukang nutuki kemungkaran itu benar. Sekuamangane sing kuwendel nahi mungkar gamane bener tenan. Nak kowe ngaji lagi bab nahi mungkar. Jajal saiki ngaji genti pasal. Babun al hikmah wal mau'izatil hasanah. Sawangane sing nutukane sing salah. Kabeh proses. Iku tunggale kowe nek ngaji kudu lujen. Sawangane sing salah wong wedok kabeh. Wong wedok jak bojone ra gelem dilaknati malaikat ngono ora ono buare. Sawangane sing salah wong wedok kabeh. Tapi kowe nek ngaji kita buku luroin mas'ulun an ra'i. Nah, sing salah wong lanang kabeh. Mergo ku anfusakum ahlikum napa? Naro. Ya jangan-jangan ngaji kita sing rong khatam. Dadi kalau aku pikir kita bingung mergo jebule kajine napa? Rong khatam. Ben sampean rosil sila itu tadi mainstream para nabi. Nah, kalau mainstream ini kita langgar, kita akan menciptakan tradisi sendiri. Akhirnya kita ngalami kayak yang di Turki itu. Kemal Atatürk itu seorang pemikir Islam. Beliau ingin bikin tradisi Islam tersendiri. Bahkan saking kepingine Islam itu maju, kon bergabung ke Eropa. Mulane Turki ini melok Asia, perbatasan Eropa. Tapi melok Liga apa? Eropa. Bal-balane melok Euro. Klub-klubnya melok Liga Champion. Saking fanatiknya Kemal Atatürk, adzan ora oleh bahasa Arab. Kudu bahasa apa? Turki. Jadi pribumisasi Islam. Lha iku sing ditiru petinju Malang Effendi. Tekan salat kon bahasa Indonesia. Itu pernah menemukan momennya saat Kemal Atatürk pribumisasi napa? Islam. Jadi Islam dilokalno. Lah Kiai Wali Songo luwih pinter carane pribumisasi Islam. Salate tetep bahasa Arab, ya tetep Allahu Akbar, kabira walhamdulillah. Pakaiane sing di tradisional ya tetep sarungan. Dadi ora joban tapi napa? Sarungan. Dadi ora nganggo ikel tapi ya tetep kethu. Ya itu pribumisasi Islam. Dan sampean ngerti tradisi improvisasi Islam itu juga panjang. Karena saat Islam mentradisi oleh negara tertentu itu kemudian menjadi kultur-kultur yang beda ya, kayak Turki itu. Islam di Turki itu paling beda dengan Islam di semua negara. Wong kisah halu nanti cerita. Ketua MUI Turki, ketua MUI ora kudune pinter-pintere ulama to. Niku tau takoki waktu salat maghrib napa ora roh jare. Saking sekulernya, saking apa? Sekulernya. Berarti saking tradisi sekulernya di situ itu sampai cara ulama mbok takoki wektune maghrib pasti pinter cek mikir. Sementara ning kene kiai musala santri anyarane luwih ra karuan takoki salat maghrib wektune piye. Itu di Turki itu sampai begitu. Ya sama ndelok teng TV-TV wajah iku ora koyo wajah. Wis koyo wajah Eropa, gaya hidupnya juga kayak apa? Kayak Eropa. Mbon ngene iki kula terasaken gitu terus
lewat ngaji ini sampean akan tahu betapa peristiwa Isra Mi'raj itu bukan peristiwa rohani saja. Di situ akumulasi, ya, akumulasi dari berbagai problem yang dihadapi Nabi, termasuk problem intelektual. Di mana beliau Nabi harus membuktikan tahu banyak tentang tradisi Nabi sebelumnya. Sebab itu Quran itu tadi detail cerita Nabi Musa mulai cilie itu ada satu mitos nak bayi Bani Israel apa membumi hanguskan kerajaan diceritakan Quran detail. Saat Musa dilarungkan di Nil, saat Musa ditemu keluarga Fir'aun, Nabi Musa jotosan, saat Nabi Musa puber roh pentis roh sikil, saat Nabi Musa ada di buro angon wedhus untuk opah cah wedok, untuk opah napa bojo. Wah itu detail sekali. Sehingga Nabi Muhammad akhirnya ketika beliau ngalami untuk mangan lewat angon wedhus itu udah kaget sekali. Ditulung wong ya ora oleh wong Mekah tapi wong Medi. Ini tuh mirip Nabi Musa tidak ditolong orang Mesir tapi ditolong tiang Madian. Mirip semua, terulang semua. Itu yang disebut Quran laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Bahwa dalam cerita-cerita itu memang dimaksudkan untuk diambil pelajaran. Lalu kena dadi kiai tonggo ra cocok barang wis regane. Dhisik Nabi Muhammad ora sukses nang Mekah, suksesnya teng pundi? Medina. Nabi Musa ora sukses nang Mesir, suksesnya teng Madian. Mulane terus Imam Syafi'i ulama dhisik ya anut para nabi terus gawe syair tagharrab anil auton fi talabil ula. Itu ya tradisi yang lama sekali. Kena kepen mulya kudu tagharrab anil auton. Lah kiai ning daerah kok kon pede piye? Kowe nak merantau kiai mulai ku awakmu. Sale jeneng Karlan ya Karlan, nak Durakim, nak Durrahman ya napa? Durrahman. Kiai ning tanggam terus dimulai sak keluarga. Mula de kanca ngalim sama maca muin tak takok, wah kula kiai ra pede lha piye? Misalnya aku cerita aurat, bulikku cek rokan. Cerita muruah, bapakku cek katokan cekak. Bapakku yo katokan cekak atau kelambinan meceli kayu terus kula cerita muruah ku piye? Lah kowe ngiyai ning daerah dhewe ngadepi problem cerita riba misalnya pamane merentenir. Cerita aurat wong tuamu cek rokan. Bapakmu cek katokan cekak ra kelambinan meceli kayu. Misalnya gitu kok mbok mulai kondi. Iku nuruti teori lho, Ki. Tapi nek nuruti ikhlas justru ngono-ngononan. Mulane kula sering bilang, ikhlas itu menyelamatkan. Ikhlas itu iku ora ana cara teori, gara ikhlas ilang kabeh. Mulane wong ra ikhlas bento-bentone wong, cara kula bento-bentone wong. Lho kula sering ditakoki kanca-kanca kula, jenengan nggih pede, ya pede, ngger ikhlas sak pede. Sing mari ra pede mergo ra ikhlas. Sampeyan gak kuwatir nek ana sing ra setuju mek modele sampeyan. Aku nek jek kuwatir berarti atok ra dadi wong alim, mergo ra ikhlas. Gunane ngaji suwi iku ben roh nak ridane wong mbek ra ridane ora penting. Sementing ridane pangeran. Gunane ngalim ya ro iku. Lah aku wis ro iku, lah nek ora ro ya ngaji meneh. Ya itu tadi. Karena kalau kita, tapi itu secara syariat menjadi tradisi. Nabi Muhammad tidak sukses di Mekah, suksesnya teng pundi? Medina. Nabi Musa beliau punya banyak masalah di Mesir yang melindungi orang Madian. Ya begitu terus. Imam Syafi'i di Irak tidak sukses karena beliau ngadepi Khalifah Ma'mun sing dikenal zaman al-Mikhnah. Ulama banyak beliau pindah di Mesir. Kemudian kaul yang dipakai ya kaul saat beliau teng Mesir, kaul Jadid. Wah kata begitu terus. Dan itu ya sunnah para nabi begitu. Ternyata setelah dirunut panjang begitu. Paham ya? Ben sampean tahu itu memang begitu. Nabi Yunus ya sama. Beliau sukses jadi nabi sausé mutung. Karepe ya kecewa mbek kaume. Bareng mutung diuntaliwa. Tapi intinya ya reputasi secara rapot, para nabi rata-rata trene kecewa mbek kaume dhewe. Takokno ketua partai, luwih kecewa mbek kelompoke apa partai liya? Luwih kecewa mbek kelompoke. Lan rata-rata terus mecati kelompoke dhewe. Lha nek kecewa mbek wong liya kan biasa, rata-rata mesti kecewa mbek kelompoke dhewe. Mulane kowe nek dadi partai apa mesti kecewa. Wis duwe ketua anggota, wis dadi pengurus kowe kok ngono-ngono wae. Pecah. Nek ketua terus hobimu napa? Mencah. Tapi trennya hidup tuh begitu. Mesti esrek mbek balane dhewe. Mulane dadi pepatah, bakul bakso. Bakso iku panas. Iku senengane jejer bakul es. Padahal panas sampai adem kan musuhan. Tidak bakul bakso mbek bakul es susah jejer. Tapi bakul es mbek bakul es mau jejer. Bakul bakso ya mau apa? Jejer. Nah kiai ki ngoten, kiai itu karane mbek kiai. Bakul bakso mbek bakul bakso. Ketua partai mbek napa? Itu kan sudah sunatullah, kan normal-normal saja.
Cara kula fenomena teng Indonesia itu baik-baik saja, tidak ada apa-apa. Kula sering ditakoki, lho Gus Kiai kok do tukaran. Lha malah wajar, lagi tukaran bakul bakso lagi aneh. Lagi tukaran mbek Kiai napa? Wajar. Para pakar hukum itu tukarane mbek pakar hukum. Masa pakar hukum tukaran mbek Kiai ora sambung. Sitok darani konstitusi ku sakral, sitok darani Quran hadis kan ora sambung. Sing pakar hukum, menurut konstitusi nomor sekian, UUD nomor sekian. Sing kiai niku la wa ta'ala ayat sakmene. Ya ora sambung. Ayo repot. Ora sambung itu. Sing pakar medis meniki penyakit menular dimulai dari ini. Sing sitok muni, mbah kabeh kok Allah. Repot, ora sambung. Cara pakar ekonomi ngilangi riba jagale ra karuan. Mergo teori ekonomi mesti suku bunga itu dinaikkan utawa diturun. Nah, cara teori pokoknya haram riba itu apa? Haram. La'ana wahu akilar riba wa muwakilahu wa katibahu wa sahidahu. Pokoknya laknat. Tapi bagaimana mungkin sistem ekonomi tanpa bunga? Mungkin ora mungkin. Pokoknya laknat. Ora sambung. Umatnya ora adone. Toh tanpa kita tukaran antar pakar-pakar ekonomi sendiri sudah tukaran dewe-dewe. Ya itu tadi. Pada akhirnya manusia wala yuhitu nabi syai'in min ilmihi illa napa? Bimasa. Manusia itu hanya mewarisi satu sedikit sekali dari ilmunya Allah. Ya misalnya ngeten nggih, contoh paling mudah. Saat kita di perjalanan nggih. Ini contoh-contoh sing diperagakan Tuhan nggih. Kowe nak ning perjalanan krasa haus. Nak jare pakar kapitalis, kamu haus karena ndak berbekal air. Tapi nak cara wong sing nomaden sing biasa merantau, saya haus karena di sini tidak ada air. Biasanya ning ndi ana banyu iki ora banyu. Cara pandang itu sudah beda. Paham nggih? Tapi nak cara pakar-pakar ahli medis, ahli apa? Harusnya ditemukan satu obat sing nak diuntal iku dadekno wong kuat ra ngombe sekian bulan. Itu mesti begitu. Jadi bagi para pakar, peristiwa itu mau tantangan. Tantangan atau rangsangan untuk bikin satu obat sing mujarab sing dadekno begitu. Ya itu tadi akan begitu sampai kiamat wala yuhitu nabi syai'in ilmihi napa? Kula sering cerita teng sarang nggih. Niki rungokno tenan nggih. Ben santri ku duwe wawasan. Saat ada perempuan katokan cekak pakai celana pendek. Kebetulan dia orang Jawa cantik. Mesti kowe seneng. Sehingga kita bilang pornografi mari pelecehan seksual. Gara-gara akeh wong buka paham mari pelecehan seksual. Tapi itu oleh pakar genetik janggal. Ndak ada itu, unsurnya ada itu. Kalau alasannya karena pakaian yang serono, coba yang berpakaian itu orang Afrika. Kowe wong Indonesia, ro wong Afrika katokan cekak, kowe sahabat ta ora? Lari kan? Paham nggih? Tapi nyatanya kita tidak seneng. Kula baleni nggih. Iku yo katokan cekak, tapi kira seneng. Berarti kan argumen yang tadi, argumen yang pertama, sing marai nafsu akeh wong wis blodor. Itu menurut ilmu para pakar-pakar ahli genetik tentu bilang enggak. Karena gennya orang Indonesia atau orang Jawa itu kebetulan sing blodor gennya sama. Andai kan sing blodor gene berbeda, mesti berbeda. Misalnya sing blodor orang Afrika. Saya kita bedai, kowe sak omah mbek wong Solo tetap jarian nganggo pakaian resmi. Saomah sak wulan ya. Iku rawan selingkuh. Senajan tuh ya tetap jarian jilbaban, tapi saomah iku cek rawan selingkuh. Tapi kowe tak kumpul wong Afrika, tak kon katokan cekak bianan tok. Mbok nganti setahun anggar selingkuh ya kelainan. Iku nunjukno betapa pakar genetik tidak memandang kasful aura. Dia akan berpikir secara genetik. Nggih mboten. Artinya manusia itu mewarisi ilmu Tuhan itu sidik-sidik. Jari pakar sosial beda meneh, gak. Ono lingkuh utawa pemerkosaan karena wanita kastanya rendah. Kastane napa? Rendah. Sehingga perlu ada gerakan kesamaan gender. Kesamaan napa? Gender. Contoh paling gampang secara sosial begini. Majikan sugih duwe pembantu rapati ayulah. Sering katokan cekak, sering menggoda, iki rawan merkosa. Karena secara kasta sosial ini pembantu, ini majikan. Coba kalau dibalik, wong hidung belanglah, tapi penggaweane buruh, majikane wayu sugih. Ya karek majikane karep ta ora.
Artinya gara-gara beda kok kasta sosial dia gak nafsu. Padahal cawe lanang yo normal. Tapi dia tidak mudah untuk iso birahi be atasane senajan to bloter. Dia rawani nglakoni pelecehan seksual, dipecat bar kan. Sebab itu kalau di barat di Amerika untuk meminimalkan pelecehan seksual itu harus ada persamaan gender dulu. Dimulai persamaan apa? Yang sampean tak dudono ben sekali-kali teori ini ilmu pakar. Beda sekali yang tadi paham genetik, nak sampean urusan kasful aurat, sing pakar sosial urusan kasta sosial. Setelah bangenan kan yo mirip kabeh ya. Nak sing pembantu blodor majikane rawan merkosa. Tapi nak saiki sing diwalik, kaya ning Jakarta gambaran sinetron lho. Buruwe ketunan, majikane blodor. Iku kira-kira wani ora beda. Kira-kira wani mboten? Gak wani, mergo sing wedok majikan. Iku nunjukno bahwa wasi'a ilmuhu, bahwa ilmune Allah luas sekali dan manusia hanya mewarisi sepotong-sepotong. Setelah dilogika agak mirip-mirip. Itu tadi. Makanya saat undang-undang pornografi mau disahkan DPR, ada DPR yang tanya, kalau ukurannya pakaian, orang Irian lalu disuruh pakai apa? Sementara wong Irian do blodor ra ono data pemerkosaan, wong Solo mahasiswa do celananan akeh data pemerkosaan. Lah nek alasane blodor mestine pemerkosaan terbanyak di Irian. Mergo pakaian wong Irian wis blodor. Wong nganggo kotake tok niku. Ternyata gak ada data sing ning daerah wong brukut-brukut banyak pemerkosaan. Itu betapa luasnya secara genetik. Dan ilmu itu ya disahkan oleh Quran. Itu tadi Nabi Nuh berpikir secara genetik. Wong sing bapake gendong, kok anak turune ya ora beda jauh ya tetep gendong. Mulane jare Nabi Nuh, Gusti nak mateni ya sak anak turune. Mergo wong gento walayali itu kok ya ila fajiron kafaro. Gento ndak ana turunane kok dadi gento. Mulane jare Nabi Nuh jenengan nak numpas niku ya sak akar-akare. Mergo kacang ra ado lanja rane. Mulane jare Nabi Nuh walayali itu ila fajiron kafaro. Wong nek nakal Gusti umpama ndek anak darah enggak beda jauh sangka bapak. Lah untungnya Nabi Muhammad tuh gak penganut teori itu. Cara penganut teori ku bar, bapak kita mesti Buddha atau Hindu. Nanti saiki menawa cek Buddha atau apa? Hindu. Ben sampean ngerti betapa Quran itu menyeluruh sekali dari semua tema-tema ilmu dunia yang sekarang ada. Itu Quran ada semua. Contoh-contoh yang sekarang diaplikasikan oleh ilmu-ilmu sedunia. Termasuk itu tadi. Secara teori kepakaran itu beda-beda. Kalau kita pakai teori pornografi, porno aksi, kalau yang satu pakai teori genetik. Nggih to nggih, sampean memasalahkan Dewi Persik atau Inul, piye wae sampean ya ono rasane. Mulane Dewi Persik pas damuk ya ngamuk. Jangan-jangan orang yang riso sama saya itu karena ya kepengen katanya. Ya karena orang merasa rawan pelecehan seksual, ya merasa memang masuk akal kan begitu kan. Andekan hal yang sama dilakukan wong Irian. Goyang ngebor artis dari Irian. Malah kiai iki ora guyu-guyu. Kok iso? Ngono kok didelok asike ning ndi? Dadi ora usah dilarang, ngono kok didelok asike ning ndi? Kira-kira sampeanlah reaksine piye? Misale saiki ning di Balen mau ada tarian ngebor artis dari Irian atau dari Afrika. Perasaan piye? Lha mboten fair mawon iki. Ya biasa-biasa. Ya iku wala yukhitu nabi syai'im ilmihi napa illa bima. Betapa sedikitnya kita marisi ilmu Allah. Wong fikih men upak-upek urusan aurat kasful aurat. Wong genetik ya ubak-ubek urusan genetik. Wong sosial ya ubak-ubek urusan apa? Sosial. Lah kita sebagai seorang muslim harus percaya itu semua. Selagi itu rasional ya kita percaya. Wong agama liqaumi yaqilun liqaumi yatafakkar. Paham ya? Niki penting. Lah Quran iki critani mirip niku. Nabi Yusuf posisine wis tengah buruh, wong dekne wong numpang. Zulaikha posisi maji kan. Mbok Nabi Yusuf wae karep milih menengae wong dekne buruh. Mulane cerita awal sangka padha senenge ya mergo Nabi Zulaikha sing mulai. Karena secara teori sosial gak mungkin sing wong numpang mulai sing majikan. Mulane gambarane Quran secara teori sosial benar sing mulai Zulaikha iku nunjukno nek Quran luas sekali. Ya karena ndak mungkin. Ya kok gambaran sinetron Pak Ketunan kok wani godho sing katokan cegal, iku majikane kok.
Tapi waliane kok ning Arab Saudi. Ya TKW korban kan mergo anak buah. Makanya kemudian ilmu sosial ini yang diikuti oleh Eropa dan Amerika, yaitu untuk meminimalkan pelecehan seksual dimulai dari kesamaan apa? Gender. Paham gini? Yang ngaji itu ben ngerti sampean itu. Nah ternyata Quran ya tidak anti-anti amat. Itu di Quran ada istilah walahunna mithlul ladzi alaihinna apa? Bil ma'ruf. Meskipun kita tetap walir rijali alaihinna apa? Darajah. Nah, sekarang di Indonesia sudah mulai begitu. Para kiai sudah mau. Saat Pak Hasim duet dengan Mega itu artinya ya mau. Sekarang Khofifah, orang juga sudah mau. Kulo nu menangi cilik kulo niku 3 kilo dari desa saya. Iku ana lurah wedok. Kabeh kiai darani laknat. Wong wedok dadi napa? Lurah. Kulo ora nganti gedhe rong sampai mate wis menangi, para kiai dukung presiden wedok, gubernur napa? Wedok, bupati wedok wis gak masalah. Nah, sesuk nang ira putuku wandu ora masalah mbok. Diterus-terusno ya dilotok niku napa? Mun kula terusno. Niki hadis Mi'raj mun boten kula terangaken langsung wa atena musal kitab. Dadi hadis Mi'raj mun kula terangno wae. Qala ta'ala wa ataina musal kitab. Nggih. Nah niki bukti bahwa teori saya tadi benar. Tujuan Isra atau Mi'raj adalah Nabi Muhammad dikenalkan tradisi para nabi sebelumnya. Sebab niku badhe cerita Isra dimulai wa ataina musal kitab. Paham nggih? Dimulai sangka cerita nabi sebelumnya. Wa atena lan paring sapa ingsun Musa ing Musa alkitab ing kitab ai Taurat tatik ing Taurat. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun ing Musa utawa ing alkitab hudan ing petunjuk li Bani Israil maring Bani Israil. Wow lho nggih, Bani Israil tidak menunjuk sebuah negara lho nggih, sing turunane sinten Nabi Yakub. Li alla yattakhidhu min duni wakila. Wa ja'alna hudal li Bani Israila alla tattakhidhu min duni wakila. Kalau Quran kita niku alla tattakhidhu min duni wakila. Kalau qiraah teng mriki li alla yattakhidhu. Supaya orang ngalap sapa Bani Israil min duni saking saliyane ingsun. Orang ngalap wakilan ing zat sing dipasrai. Yufawiduna kang padha nyerahno sapa Bani Israil ilahi maring wakilan amrohum ing urusane Bani Israil. Wa fi qira'atin lan siji qira'ah tattakhidhu bil fawqaniyah kelawan titik dhuwur. Kados qira'ah kita Allah tattakhidhu min duni wakila. Fa'an mongko te anu iltifatan krana iltifat utawa kelawan iltifat. Fa'an mongko te anu zaidatun zaidah. Wal qaulu utawi al qaulu ta dawu al qaulu marun den simpen. Dadi takdire ngeten wa ja'alna hudal li Bani Israil wa qulu alla tattakhidhu dzurriyyatan hamalna ma'anu. Dzurriyyatan he kawulane wong utawa he anak turune wong. Utawa dzurriyyatan tegese anak turune wong utawi he turunane wong hamal nakang muat ingsun. Ma'anuhin sertane Nabi Nuh fisafinati ing dalem prau. Lah niki kula bolak-balik matur iki nunjukno nak bener teori kula wau bahwa dalam proses Mi'raj itu ada pelatihan intelektual ning Nabi Muhammad. Nggih niku Nabi diwarai pangeran ben ketok pinter ning ngarepe wong Yahudi Nasrani. Bahwa generasi yang ada sekarang adalah generasi kedua. Karena manusia itu hanya punya tahap 2 generasi. Cara kitab suci cek Taurat, cek Injil, cek Bible, cek apa, manusia itu hanya punya 2 generasi. Generasi pertama adalah Adam sampai Nabi Nuh, kemudian musnah total saat periode Nabi Nuh. Berarti generasi yang sekarang adalah generasi sing dulu nenek moyangnya selamat ning praune Nabi Nuh. Sebab itu Quran pakai 2 istilah, kadang ya Bani Adam, kadang istilah dzurriyyataman hamalna manu. Karena Bani Adam itu habis saat peristiwa banjir bandang, sehingga generasi yang sekarang adalah istilah generasi yang diselamatkan yang praune Nabi Nuh. Sebab itu di sini surat Isra cerita dzurriyyataman hamalna apa? Manu. Bahwa generasi yang masih adalah generasi yang leluhurnya ikut selamat di perahunya sinten Nabi Nuh. Dzurriyyataman hamalna ma'anuhin sertani Nuh fis safinati ing dalam perahu. Innahu kana abdan syakura. Innahu satamene Nabi Nuh kana ana sapa Nabi Nuh abdan kawula syakuron kang akeh syukure. Katsira syukuri tegese akeh syukure lana maring kita. Hamid fi jami ahwalihi ing dalem sakabehane pira-pira prilakune Nabi Nuh. Wa qadaina ila Bani Israil. Wa qadaina lan wis ngekeki wahyu ingsun. Awhayna tegese paring wahyu ingsun. Ila Bani Israil maring Bani Israil. Ngene iku turunane Nabi Yakub.
Fil kitab ing dalam kitab ayat Taurat titik sing dalam Taurat. Wong Bani Israel wis tak kei wahyu, maksudnya tak kei informasi. Nak mereka ape duwe perilaku latuf sidun napa fil ardi. Bakal ngrusak sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Gampangane nabi-nabi riyen wis entuk informasi nak sampean termasuk sing tukang rusak bumi ku kelompok Bani napa Israel. Latuf sidun bakal ngrusak teman sira fil ardi ing dalam bumi. Seorang ngrusak ibadah-ibadan yang ngrusak tenan. Ai ardis Sam tegese bumi Sam. Sam niku kawasan Palestina, Syria, sing derek Sam bil maasi lan pira-pira maksiat. Marrota ini kowe ngrusak kelawan rong tahapan. Rong ambalan. Wala ta'lun lan yektine bakal angkuh sira kabeh. Sombong sira kabeh, uluan kelawan keangkuhan kabiron ingkang gedhe. Tabhuna tegese lacut sira bahyan kelan lacut aziman ingkang gedhe. Di Bani Israel wis dicap mek pangeran akan melakukan kerusakan di bumi. Marrota ini wala ta'luna uluwan kabiron. Tapi sampean jangan sektarian ya. Ini tidak Bani Israel menunjuk negara loh. Karena negara Israel kan baru kemarin toh sekitar tahun 64 nopo pinten untuk sejarah nih. Setelah diberi kemerdekaan Inggris. Istilah Bani Israel di Quran tentu merujuk awaladi napa? Yakub. Sama eling-eling ya. Sebab Bani Israel tenggene Quran itu sering terhormat. Ya kados ayat ya Bani Israil kuru nikmati allati an'amtu alaikum terusane sebuti wa anni faddaltukum. Kadang-kadang udah salah kaprah. Wong Israel kok gak ngerusak piye wis dicap Quran latus sidunah. Lah nek padha-padha dalil Quran misalnya Ariel Saron dalil wa anni faddaltukum alal alamin ora lara kowe. Kula baleni. Ayat iki nak mbok dalili Israel sing saiki. Sawangane ya latus sidunah fil ardi maroten bener. Tapi ono ayat liyane ya Bani Israil kuru nikmati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum napa? Ora lara sampean. Keyok mbek ayat iku. Bani Israil kowe iku faddaltukum alal alam. Mulane wong kudu ora sejarah. Bani Israil teng istilah Quran itu menunjuk auladi sinten? Yakub. Ini ku dinasti sing liwat Yahuda. Nggih sing liwat sinten? Yahuda. Jadi amun salah paham. Sebab itu sejarah ini sudah terjadi. Hanya saat dibicarakan Quran zaman tahun 600 Masehi, zaman era Nabi Muhammad itu sudah terjadi. Gini ku teng zaman era Nebukadnezar. Nah cara orang barat itu Nebukadnezar. Nah cara santri nak maca Bukhtanasor. Bukhtanasor itu gale Hiroklu sing sitok maca Heraklius, sing santri ngajine dhisik Hiroklu ya Hiroklu. Nah pas nasab Hiroklah. Ya pancen ora sambung, pancen bahasa Latin di Arabno, Arab di Latino ora karu-karuan. Nebukadnezar. Dadi nek ana seminar-seminar pakar sejarah, dadi era Nebukadnezar ki. Santri ya ora paham. Suwe-suwe dirasa-rasakno kok. Kuwi ku ora Nebukadnezar, Bukhtanasor ya repot. Pancen ra sambung, pancen wacanan Arab ambek Jawa iku beda. Itu kali Nabi Isa. Wong barat nak muni ya Yesus. Yesua, Yesus. Wong Islam dalam munine napa? Isa, dianggap cak Isa tanggane. Dadi melah anu bahasa Arab napa? Isa. Itu kali Yahya, wong barat muni John. Terus Daud, wong barat muni David. Mangane daran King David raja napa? Daud. Kita anut sing Daud. Sulaiman wong barat muni Solomon. Mikael wong Soviet muni Mikael. Lalu kalau bolak-balik cerita tentang santri ya. Khazanah ilmu Quran itu luas sekali. Bahkan orang paling modern pun kayak di Jerman, di Uni Soviet itu tidak bisa menghilangkan bahasa-bahasa Quran. Kayak artis-artis yang Kristen sering namanya Samuel. Nanti setelah sampean ngaji ya nama Nabi. Samuel nama sinten? Nabi. Mikael sekarang jadi Mikael. Karena bahasa Ibrani sama tak warai bahasa ya. Sebelum ada bahasa Quran yang dipakai para nabi itu bahasa Ibrani. Kalau bahasa Ibrani il itu artinya Tuhan. Il itu artinya apa? Tuhan. Makanya kalau Mikael ya hamba Allah, Israel ya hamba Allah, Jibril ya hamba Allah. Makanya semua nama-nama terhormat itu diakhiri il karena il itu menunjuk kata Tuhan. Mikael, Jibril. Ya pokoknya yang berbahasa Arab Israel itu di Ibrani mesti diakhiri il begitu karena itu menunjuk kata apa? Tuhan. Dari masa il itu terus jeneng opo. Repot orang ora paham kan repot. Sebab itu nggih biasa mawon sampai nak maca kira asap nggih. Ana sing maca Jibril, Jibril. Nggih mestine sampean nak maca qiraah asap secara tradisi bahasa Ibrani, qiraah yang masuk akal itu Jibril karena il itu menunjuk
Tuhan. Sebab itu ya Mikail, Israel, ya el semua lah Israel. Tapi sampean ngaji halakus kok mikir ngono bulet. Ben sampean tradisi ini di tradisi bulet secara ilmiah. Iwang mikir carane masang calon cagup malah kayak bulet meneh kan. Iku ya padha bulet. Dadak nok golek pring, ditoto, ditaleni. Engko golek kata sing pas. Lah niku nak ngomong teng santri, nak wong liya wani bulet urusan liya kene kudu golek bulet-buletan dhewe. Dadi di tradisi bulet-buletan. Nanti nek kono di kegiatan iki di napa? Kegiatan. Nanti ana wong takok, calon gubernur paling mbok pilih sapa? Aku lagi mikir lho, kosakata Jibril, Israfil kok mirip-mirip asal usule piye? Aku ya mikir asal usule ku kok partai apa, aku tak mikir iki kok kata apa. Aja kok wis ra berpolitik terus ra di kegiatan nyoro sampean. Paham gitu? Tapi sampean roh bahwa Israel itu tidak menunjuk negara Israel sekarang. Karena secara tradisi bahasa Ibrani, il itu artinya Allah atau Tuhan. Mulane sampean ngaji kira asapah mangka na adwal li Jibril. Sampean delok teng tafsir Jalalain apa? Wa fi qiraatin Jabril, wa fi qiraatin Jibril. Mesti ada il-ilnya karena menunjuk Tuhan. Sampean dong. Ana dong terus akeh wong sing dalil iku Bani Israil dinas ning Quran latuf siduna. Iki latuf siduna lah nak pas wa anifadal tukum napa? Amra loro sampean. Latuf siduna fil ardi marroten. Wala ta'lunna uluwan kabira. Fa idza jaa mongko nalikane teka apa wa'du ulahuma, apa janji kawitane marroten. Ulam marrotayil fasadi. Macane marrota ini terus diidhofano marrotayil fasadi. Kawitan periode loro kerusakan. Baas namung kang ngutus ingsun alikum ngatasi sira kabeh ibadan ing pira-pira kawula lan kedue kita. Uli baksin kang dene kekuatan sadidin kang banget. Asabi kuwaten tegese sing duweni kekuatan. Fil harbi ing dalam peperangan wal batsilan penjotosan. Fajasu mongko padha cara saiki koyo sweeping lho. Tarot dadul itu lak cara bahasa saniki napa? Men sweeping. Kelompok Gus Dur men sweeping FPI. FPI men sweeping kelompok Gus Dur. Ini cara bahasa iki napa? Men sweeping. Nah, adu kelompok-kelompokan sing enak kaya kula. Nasib wis kadung apik di kelompok. Ah kelompok-kelompokan ora bare. Lan niku anggere takok iku, partai apa Gus? Partai Solihin namanya. Sing mbok gedhingi partai apa? Partai Dzalimin. Aku pokoknya nganggo istilah Quran. Qurane Solihin mek napa? Dzalimin. Tak partai apa Gus? Ya Solihin. Sing mbok anteni partai apa? Ya Dzalimin. Itu gampang lho, kok senengane kok repot. Fajasu mongko padha mensweeping lho. Maksudnya neliti taruh dadul itu labikum lho artine. Fajasu mongko padha nguber-nguber. Nah iki ngono maknane iku luwih serem meneh. Fajasu mongko padha nguber-nguber sapa ibadan anake taruh dadul. Tegese padha silih gerwanti. Cara iki ngono maknane midar-midar. Midar-midar wong bingung. Iki ora maksudnya ora bingung. Mensweeping lho apa? Nah midar-midar wong napa? Bingung. Taruh dadul tegese padha nginjen-nginjen no. Wis sing kesuwae ngono iku. Mensweeping lho. Paling enak bahasa Indonesia saiki napa? Mensweeping. Lito labikum maring golek sira kabeh. Hilalat diar ing lorong-loronge omah. Wasata diarkum tegese ing lorong-loronge to tengahe omah sira kabeh. Ku mensweeping paling pas. Bani Israil itu saking salah iku tahu kalah total. Sampai sak omah-omahe disweeping oleh pasukan lawan. Wasata napa? Diarikum. Liyak tulukum supaya mateni sapa ibadkum ing sira kabeh. Wayasbukum lan asbayusbi atau sabbayasbu manane napa jenenge menawan lan padha menawan sapa ibadan lanakum ing sira kabeh wasabolan padha napa jenenge menawan sapa ngake auladahum ing anak-anake Bani Israil wa kharabulan padha ngrusak sapa ibadan Baitul Maqdis ing Baitul Maqdis. Artinya sejarah ini sudah pernah terjadi nggih teng era Bukhtanasor teng era Nabi Daud. Nak versi Imam Suyuti itu Marrotan itu era Bukhtanasor sama era Jalut Tolut. Jadi tidak era yang sekarang. Kalau era yang sekarang itu sudah sebuah negara modern. Jadi Israel yang sekarang itu tidak bersinggungan dengan Nabi karena kan menjadi Israel era kolonialis Inggris. Era kolonial apa? Inggris itu baru tahun 6 berapa? Pokoknya setelah tahun 40 lah. Paham gitu sampean. Mergo nak dalil nganggo iki yo ngeri itu tadi. Nak pas ayat iki kayak tepak. Nak pas wa anifadal tukum napa? Tunggale kaya dalil asu. Asu nak tepak ya dilem pangeran. Kaya wa ma alam tum minal jawarihi mukal libin. Ora ana kewan kaya pinter kaya asu.
Sampai pangeran nggih istilah nak kewan pinter kaya asu mukallibin. Ora ana kewan mulya kaya asu. Ashabul Kahfi ora dikonco pitik, duwene napa? Asu. Wis ndi kiai lagi ngelem asu. Tapi kok diwalik. Ora ana kewan jorok kaya asu. Fa masaluhu kama salil kalbi. Ya pancen pasale beda. Wong pasale beda. Quran ya wajar, ngelak yo golekane ngombe, alus yo mangan. Wong pasale beda dipadak padak-padakan. Men cara kula setuju ge, kita sebagai kelompok harus menciptakan tradisi partai solihin mbek zalimin. Gosok ben Islam tuh kayak kula sering ngaji teng Jogja teng pundi-pundi cerita. Saya akan ngaji gini sampai mati. Maksudnya kita harus bikin komunitas sendiri. Wong liya wis bingung milih Khofifah apa milih Ahmadi apa milih apa itu. Kita melok-melok bingung. Nak pas poso misalnya melok bingung, pasnya tanggal 21 para likur, apa 23 Lailatul Qadar. Ben wong sing politik go bingung dhewe kene bingung. Artinya kene ora usah melok terjebak bingung wong-wong. Kene di kebingung dhewe. Karena nanti di Indonesia, ini kula sering cerita, di Indonesia itu ada pilpres, pilihan presiden ya langsung, pilihan gubernur langsung, bupati langsung, lurah langsung, ketambahan pemilihan legislatif. 5 pemilihan. Lah nek nak nyibukno sampeyan ora sempat milih pangeran. Mana ngertakok iku sampean milih sapa? Aku golek Lailatul Qadar mamang selikur apa 23 apa selawe ya. Lah kan bingung milih nomor to. Aku yo milih nomor padha wae. Kan bingung milih nomor 1 to 2. Aku yo mikir selikur apa 23. Oh Imam Syafi'i yo nakalan. Dene karepe yo bermadzhab tapi sing ringan. Jadi cerita Lailatul Qadar iku al-asrul awakhir. Pokoke 10 terakhir. Tapi nek itikaf 10 dina kan kiyu. Akhire ning gone muen diterangno, 10 terakhir wa arjaha autaruha. Sing paling iso diarep-arep sing ganjil. Yaiku 21, selawe 17, 29. Lha cek gak trimo tapi wa arjaha iku 21 ana sing muni 17. Terus ditutup ilmu hakikat. La ya'lamu ainaha illallah. Lah akhire ngono lha apa bekas-bekas. Wah, lara akhirnya gledek ngono lho apa dibakas. Ana 21, 23, selawe 17. Terus ditutup sing roh iku mok pangeran tok. Wah. Nah, mulai ngono mau ngomong mulai wae ampun banget repot. Iku atunggale kiai pendukung partai ora ngoten. Ketoke sing menang nomor 1. Ketoke nomor loro. Tapi iso wae nomor 3. Ya iku kabeh pangeran. Lah apa? Lah nek ngono ora usah liwat kiai kula ngira. Padahal lha iki wonten pilihan gubernur Jawa Tengah, do sering tanglet kula. Ya kula jawabe nggih ngoten. Ya akeh sing wis milih pilihan, dadi aku ya di pilihan dhewe. Lah nggih sinten, Gus? Ngene lho, sing milih iku wis akeh, sing ngomong iku ya wis akeh. Aku tak ngomong liyane ae. Iki wulan Rejab apike maca surat apa? Aku milih surat Isra. Jok bekas aku maca abote wae. Akhirnya wedi wong. Senengane bekas politik terus. Jak bekas agama cek napa? Abote. Apa susah misalnya wong liya bekas milih nyoblos nomor 1 ta 2 ta 3. Lailatul Qadar 21 ta 23 ta selawe. Nah, dadi disaingi terus. Biar kita punya komunitas sendiri. Wong ilmu karek sering dibakas apa ora karek dibakas. Nah, teorine intelijen nak ngoten. Indonesia ana kerusuhan apa wae cara teori intelijen ndak masalah. Gampange ra karuan. Demo BBM, sawangane ora bar, ganti Ahmadiyah, sawangane ora bar, cek ruwet nyelesaikno masalah Ahmadiyah. Ganti kasus kejaksaan ilang dhewe, ganti Artalita ilang dhewe. Ya memang enggak diciptakan siapa-siapa, tapi cek gampang ngilangno masalah. Nanti kena di bojo tak warai. Nak bojo ngamuk urusan blonjo. Gelasnya banting, gelas kok banting ke waras to, ora iku luwih ringan timbang nuntut dhuwit 20.000. Mergo sing disoal mau gelas pet. Akhirnya gue mau ya sesuk tak tukokno ning pasar 2.000 sangka nuntut 20.000. Lah nuruti teori tak kuatiri iku orang akan terlatih menyelesaikan masalah dengan mengalihkan ke masalah yang lain. Ya memang enggak siapa-siapa yang menciptakan itu. Ya ada intelijen, ada negara, ada apa. Tapi sampai nak delok TV zaman kenaikan BBM koyo-koyo nak delok demo iso diselesaikno. Bareng digenti Ahmadiyah SKB yo koyo-koyo ora kena diselesaikan. Ya saiki ganti Artalita jaksa koyo-koyo ora kena. Lan kula syukur ana kasus sing ringan. Albar nenggak apa ekstasi seneng aku maksudnya cocok ya ringan ya. Cek gampange
Artinya apa? Saat ilmu ku dibakas itu dadi bakasan. Nah, kono sudah bakas pilgub, sampean nggih bakasan liya kok terus sudah dibakas. Nyatane saiki tangga-tangga kula wong-wong sing seneng kula aja bakas politik Gus Bak, senane bakas Lailatul Qadar tanggal piro. Nah, akhirnya kan terkenal, aku pakar Lailatul Qadar. Lah kula wis dijurus. Iku kala Syafi'i jari asrul awakhir wa arjaha autaruha wa arja selikur. Tapi walai alhamdulillah ilau wah jos pakar wis aman. Jadi kesimpulannya pakar mbek wong awam padha. Pakar yo menilai alhamdulillah illallah, wong awam yo illallah.